Misi-misi rombongan untuk perangon sepatu kamu kok ini awalnya dhewe iki dereke ketoprak KTA ya ketoprak Tanjung Ano ora ngerti tanda penduduk nya Panglono Tanjung Ano iki wis juara kira mau gak tiket ya Tanjung Sari kuwi. Tanjung Sari Hargosari kuwi. Hargosari Tanjung Sari belum itu. Gunung itu Yogyakarta Indonesia Raya merdeka pada tahun 1945 atas dasar para pahlawan kita merdeka. Semangatku lucu. Ting Jawan. Ya semangatku. Jawan. Kan dadi Tanjung Ano gabungan saka sak nek kono. Kabeh mau saka panjang kulingane para kapane Bupenewu lan sedaya perangkat kapane matur suwun ingkang sampun rumaketaken seniwan Gunung Tanjung Sari murid Tanjung Sari Brigah sampeyan maju niki pitulasan ki ora umum meriah ora lali malangka budaya mau wis jadilan jadilan ora mau ora juga ora biasa terus ketoprakan Sik iki. Alhamdulillah melu ketoprakan ning Tanjung Sari. Ini yang pertama saya main ketoprak. Hebatnya saya. rokok seladarane ora bijak. Ayo, lomba-lomba yo meriah. Lomba apa wae? Lomba bareng-bareng ning sekolah tingkat RT, dusune kan dimun-muni mau ono penyerahan hadiah. Heeh. Nemu to mau. Aku. Wah, banget pialane sing menang Tanjung Sari kabeh. Kuwi Iya mau kuwi lho. wah padahal aku melu lomba. Lomba apa? Kowe lomba kowe biasa meriah sing lomba lari aku. Kowe juara lomba. Juara lomba lari aku iki. Kowe
bocil. Jare banyak TV. Aku ini hadiah ini HP. Oh, HP. Smartphone. Orang nganggo kuwi. Kowe iki lomba lari. Ya nek kuwi kelas iki kok ana Pak Polisi. Pesertane kuwi Pak Polisi ana warga masyarakat meh kabeh kok wong cilik. Musuh ngono. harus sama nih. Pokoke kuwi HP Sing duwe aku bareng. HP bareng. lho. Kok iso? Lah Pak Saud aku mau langsung ditujak kok ana Pak Polisi bareng aku. Nek aku jual siji aku. Kuwi ora lomba, kuwi jenenge maling. Nyaut aspirasi ngono. Kuwi jambret. Kuwi padha tumindak sing kurang kaya ngene iki lho, sing merusak generasi. Saiki lho, kok bayangke piye para pejuang zaman semono belani negara toh-tohane pati nyawa direwang kaya ngono kuwi bareng wis merdeka isen-isenane maling, copet, Emang gowo kaya kuwi. Lah kuwi modelmu leno gowo antare leno cangking. Lah nek aku biasa barang-barang. aku lho tak gowo. Rek iki mau ngene dalan wis tak saya mau bingung iki. Jadi sok mulung kanggo misi kamardikan misi paling penting generasi muda. Generasi muda. Aku termasuk itu. Ora nek kowe Lu ora masuk aku. wan ke wis owel ngono kae. Dek iki kelompok siapa kok? Kowe kudune iki kowe wae dhewe sing wis mengajak mek gerang kaya ngene iki. Heeh, aku sih. Kepiye carane nek besok mendidik anak-anak ya dhewe supaya dadi penerus generasi sing ler kata Misi kemerdekaan. lah iso Ning ler bukan kata mah kebalik. Ini apa? Ler. Oh, ini kebalik. balik karo kudune generasi niku ingkang Kata ler. Ngono to. Iki kepisi carane jiwa dididik sing bener. ya carane didik. Yang memaksaku sekolahmu renek. Wis sekolah cilik sekolah didik urut aku. Didik anake ora nek sekolahane. Lah renek. Anu latihan kowe lek latihan kepribadian didik anak men bener. Iya, makasih. Aku dadi bapakne sing kedadi anake. Oh iya. Cek ya, Bro. Aku anake ya. Anake no. Wes, Bro. Wes no. Anak lanang wes. Apa Dinta. Aku kalian. Sekongan di. Aku sekolah. Aku ajan eskim. Kebetulan tuh wes pin ya. Eskim. Gila. Iya, kaya ya. Jadi kaya ngono kuwi to. Dadi bocah gaweane kok gaya jajan es krim kaya ngono. Generasi apa kaya ngono kuwi? Kaya ora dadi wong. Kaya ngono negara ora maju. Ganti. Aku bapaknya. Anakku, sekolah ngerti le. Aku mandek, Pak. Lagi mulai. Sekolah ngerti. Cip, Pak. Rasa dia. Ora. Cip. Sakit, Pak. Aku mau jamaah sholat. Bapak ki wis gede kok ora sholat. Aku sholat. Aku contoh anake. Sholat ngono lho, Pak. Sholat. Apa anaknya? Anakku wis Apa? kangen gile. Aku sekolah Jumatan, Pak. Pak, kok orang Jumatan? Iki dino Minggu kok Jumatan. Paham ora? Praktisi-praktisi kaya kowe. Rumatan nek Jumatan iki segondong. Wong selong. Mumpung selo. Ora dibayani nek. Wong Jumatan kok dino Minggu iki lho. Nek rumangsa kuwi bapakmu biyen iki didik aku ra ngono kuwi, Jo. Lah yo ora kaya ngono kuwi mulai dhewe dadine kaya ngene. Nanti wong e mah. Ayo nonton.
Ini hasilnya ini perlu Mary juga aku takkan syarat lain. Mary opo? Aku bagus kowe ngono. Ngono bagus. Bagus nyang sesedotan. Aku kan rada gede, rada dhuwur, wetenge ora njangkul ngene iki. Lah aku kan beda agama gedul. Iki nek lewati to bapak wong jarene pikir tambah kesel to. Kalau tombo kesel ora lewati. Kau kabar jare makin sor gemuk. Ya kok lihat kemana? Kok apa Pak? Bapak Jare kok pas ngirim pas gatek. Benek itu tantung tuh bengkok. yo ngekor nek tujuane wong Arab. Arab bangko bengkok pangan uler. Bagus putih to nek kula kalih nika. Elek. Modele. Masih ora klaten nyawang. Mangklaten itu pusing. Ora yang ikhlas nek nyawang niku. Kowe kok nek disawang tenangan bagus ora jaman. Pino Bastian niku lho. Ngirik karo kula. Nggih, pas diabetes. Iki lak bolos sapa? Awake dikit di ngomong jare padha eleke lho ning masih gawe. Bila kowe mungsuh piyai sembene apa poso. Anu kowe. Kon saiki nembang kowe ngopo? Menjak tapi yo lucu harus tau les suka lah. Dan dan mawon nek raja boten kademen nang Cuk. Kula sadar kita iki. Apa ngomongnya ngomong? Tinggalkan terus Nah, ya. kuwi lho. Aku ora ngarani lu wangel lho. Ya kurang udut gas nek kowe. Lah, aku penting ini. Oh iya, wis. Nggih, tinggalkan Krisna. Wis, siap.
Kata-kata hari ini untuk warga Tanjung Sari yang sangat luar biasa. Jangan basem bumbu kokoriko. Nek kepengin urip basem rasa boneko-neko. Lurus ini. Kokoriko neko-neko itu. Jangan basem bumbu kokoriko. Nek pengen ayo Rasa neko-neko. Jangan basem bumbune kokoriko. Nek kepengin urip asem rasa neko. Aku ke berandal. aku berandal. Kalau ini berandal. Nggih, soalnya kula ku sepatu ora ku sepatu, gonjet sepatu. Aku lo berandal. Orang kok iki ono berandal. Urane sing kokro iki berandal kepiye? Lha nek kecel ngedeni. Wes medeni. Lah nek wong kaya PNS ora berandal. Berandal kok pokro. Masane berandal anak soleh kok. Terus aku tak takon karo kowe sak goro. Nggih, sing takon apa? Sing kudu takon ki aku, Wes mlebu wongkonku, mongko tampuk kondo-kondo. Kuwi Kene iki wilayah kekuasaanku. dong ora kowe. Kae iki. Kowe kuwi tetep ora wangun yo sak kabeh. Kowe iki berandal yo ora wangun. Dagelan yo ora wangun. Kepiye ora? Sing akon kowe sapa jenenge? Aku kok masih ning. Oh, sing sapa? Kok dulu teke aku terus lemen. Manjur belum tek. Saiki aku takon tenan. Takon apa? Takon apa? Apa kowe kuwi padha ngerti karo aku lak ini. Dia cintamu iki Kowe golek bojomu. Bojo ketlingsut kerek. Bojo lho goleki. Bojo iki kowe ora. Saiki kowe tak salah katon mompyo terus nyabulek iki bojo. Mergo sampeyan niku kudune wani kalih e. iki ngene kene nggih. Iki berandal kok. Mulai sik karo omongan iki. Kok saiki mau kepiye aku takon. Apa kowe do ngerti karo aku dia cintamu? Tamiyawi. Mesti kowe ngerti. Kok pendek lho, Mbak. Bener. Pak Kulatine sik. Bener. Ayu. Bener. Mesti kowe ngerti Apa urip? Ojo cowrek kok. Abane ora tau telat. Ora kowe iki jane do ngerti apa ora? Wis tak ngerti nek. Takon. Itu iki mesti ngerti. Agen blebet. Ngeten mawon. Putih. Ndek kok jebul ora ngerti. Ame macak wangun wong jenengan biyen nek golek bojo dhuwur nggih kerangkang. Silo. Ngeten mawon. Jenengan manglalekke masalah bojo niku wau. Niki bloko mawon gares mawon. Kula teng mriki niku madhep gandal kek. Lori, wakil ketua. Ora ngerti kowe berandal apa? Ora kuwi aku ora ngerti. Sing penting butuhku aku takon karo kowe kuwi kowe ngerti ora papan dunia diajeng tapi ora. Lah mungkin aku kowe. Bojo-bojomu dhewe takon kancane. Komentar. Nek enek Ora ngono bareng ilang kok. Kok bengok. Sing tok Iki yang mawon iki. Wong kula niku gandal. tunggumu iki mari iki ngono to. Nggih boten nyemoni wong dasare ning ide.
kula kok dadal boten tulisan iki mawon. Kalunge jenengan kok tidul sak iki pas. Kowe iki kaya kaya mergo ora ngerti aku iki sapa. Sopo ora mlebu surat kabar KTP dokte kok. Ah mlebu Pengen ngerti aku. ayo pengen wae. Sedurunge kowe berandal aku. Kowe pengen ngerti aku sapa? Yo, kowe kondo kowe sapa bocah saka ngendi kok nek batak gandal ayonmu lek keterke stok wae. Lah cetha wong mobil nih minimal anak lurah. Lah kok kowe kelop-kelop iki nang anak. Ora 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 iso tuku. Aku kuwi Pangeran Inu Kertopati Jenggo. Loh, jenengan calon ratu Jenggolo. Wah, ini duh. Boten sapa kula. Didadal. Gue repot kayak juga itu asal mati apa mat nak cintran Bareng ngerti jenengku terus ora sida berandal iki piye? Niki minggu libur. Aku berandal tenaga hitungan dino iki berandal cara ya nek iki nek kro dandal mboten sasae kro bebek dino lah niki masih gotong cocok lagi. Tenang ngerti lagi iki aku ketemu toprak dari berandal. nggih iki nenek ya aku mboten enten ya kok jenenge aku terus niku kan nek becok nek becok iki nggih rasa-rasa kula mawon bakalan ngono nek jenengan calon ratu ngaten mawon ben pun pangapunten nggih kula mangke gawean kan sing kula lek gadar iya Kula mandang kan cukup mawon. Ora jalan dadi cukup. minimal yo kamu cukup Ini lek cukup sing kok cukup. pajak kunci Iso pasang kotak. jadi openi wisata gereja Dek kula juru kunci mawon to. Dek kula RT mawon. Tak dengar kula RT mawon. RT mesti kelekno nggih RT Iki pamrihmu kok terus njaluk dadi RT ki opo kan? angge openi jimpitan niku lho Aku kok kejibitan kuwi. lah nek sesuk kok dadi RT kok ganti boten jimpitan Lah keramuan kan sih robu kilom nggih wis iki nggih kowe tak paling aja. oke nggih Watone kowe melu aku golek 300.000. oke Monggo aku Aku kamu ngendika ngeten nek pun ngapunten sanget nggih amit kula nek melu goleki mboten slogan gawean kula kok iki dibutuh gawean lagi kula tak boten melu ngene lho rene kok tak ajari iya bu penting pangeran ora kajen. nek awake dhewe melu goleki kira ngene metu engko metu nek awake dhewe melu metu meneh Oh, masuk iki Jadine kan iki mah kok bisa iku kula mboten selesai Kula warisan berat ya paham kok ajeng diapusil soalnya tau ini ning sepeda anu iki nyuwun pampun sak warisan lah pamit kayak ngeten mawon kula tak nyuwun pamit jenengan manglajenge piyambak pokoke sugih mangke nek jenengan pun dadi ratu kula dijabri ngeten ya nggih tiba nggih oke. Boten apa iki bolong apa? Nggih nggih.